Sembako sering. Hampir sembako guys. Video pin. Boleh. Kok nek wis maju. Cepet ora ya. Maju. Merongos lah kena sing mari ayu ki merongos. Merongos mari ayu. Enak merongos kok tak taruh tambal. Gimana? Umi dada-dada. Apa tak tekan pakre urus yo. Ngene Fitri. Matane awas kok. Apa? Dere Umi dada-dada kene nanggo kenteng. Apane? Anyar. Iya salam. Kamu tak golek Fit. Kula tahu apa. Tanda tangan teman-teman apa nih? Tanda tangan ya. Cepatan nih loh. Ora, wis tenang. Kok panceng emang kok ngabrak. Ya, Mbak Pak sedang ngene ndak sih. Tapi enggak HP. Ora Tanda tangannya sote. ngene kok. Fototre ngejar. Ngene. Dulu kelasnya. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah sing nyata gentan wong telu. Pencairan BPKB. Ayo berangkat. Yuk. Yuk ya, aku kayak gitu. Cairan tapi kok. Wes dikeri deh. Saya ke pasar dia, Bes. Orang hadir, Bes. Deh, kok kono lek iki yang kok dibuka oh iki dibuka ta ora? Di. Loh, jojise ning kene. Nah, malah ojo to kene. Kok dia lo, guys. Aku nyating nada. Lama tak jumpa mbek nada. Bu paguyuban kok ngarep, Pak. Bubuke iki sapa? Ayo, engko batore ora teko. Tak kayak gini. Dia bubuk malah mboke maju terus. Kok tidak piye. Ayo kita. Rene lho. Rene lho. Timbi boe rene lho. Engko kene dhewe sepi no. Tim rame rene lho. Kene cae. Ono lho ngarep. Jarak. Kayak menggodi.
Alah kok ngene. Iki yang ngerawon mesti ribut. Ndi yuk jajanem yuk. Ya jajan pakai ndi?